Rinenggo sagunging kahormatan ngaturaken sugeng dalu miwa sugeng pepanggihan kalian kulawarga ageng sandi wara ketoprak gilar tri budaya ingkang mijil saking Desa Tempuran, Kecamatan Blora, Kabupaten Kota Blora. Unit angka kalih ingkang kageluwentah dening Bapak Trimo Raharjo. Para lenggah kakung Swawala Putri mekaten kalawau atur tari gambyong parianom ingkang sampun katindakaken dening widodari gilar tri budaya kanthi kairingan karawitan gilar laras ingkang kageluwentah dening penjani Bapak Sumar saha rinenggan pangliing Surawati kaasta dening Ibu Sarmiyati Wiraswara kaasta dening Bapak Banyak Gilar Tri budaya ing dalu menika makarya sesarengan kalian sound system Maestro ingkang mijil saking tlatah Wonosemi Kecamatan Banjarjo Kabupaten Kota Blora ugi sinengkuyung kalian video syuting multimedia production dekorasi lampu kaasta dening Adimas Bagong dekorasi panggung kaasta Bagus Swito CS pangeprak kaasta dening Dimas Jarwo miyarsa kakung Sumawala Putri Gilar Tri budaya ing dalu menika badhe minangkani panyuwunanipun Bapak Ibu ingkang hamengku gati sengaja badhe amethik setunggaling lampahan sejarah ing Demak Bintoro dawah perangan Trenggono Ngratu Trenggono Ngratu sejarah ing Demak Bintoro dening para paraga lan seniman seniwati ingkang badhe ngayahi kewajiban ing dalu menika gambaraken adegan ingkang angka kaping sepindhah wonten ing Kadipaten Dagan Lasem Surawiyata kaasta dening Raka Tejo Kuspanto Rangga Metaun katindakaken dening Raka Mas Grandong Ratu Panggung badhe katindakaken dening Nimas Ayu Sri Mulyati adegan candhaipun wonten ing Kasultanan Demak Bintoro Kanjeng Sunan Giri kaasta dening Bapak Trimo Raharjo Patih Wonosalam katindakaken dening Adimas Berung Wibisana
Dirgonegara katindakan dening Bapa Wagiyanto garwa Ratu Mas Nyawa kasta dening Nimas Ayu Wijayanti Langgar Singgih kasta dening Bapa Swita Teguh dening Ratu Mas Kencana kasta dening Nimas Risma Dewi Trenggana ingkang minangka dados telenging carita ing dalu menika badhe katindaken dening Adimas Rustam Maji para lenggah boten kesupen wonten ing Madya Ratri mangke pejabat dikaipur kalian trio lawak Gilar Tri Budaya Cak Temon Cak Subur Cak Kancil karamekaken ban kita Herlin alias Mentil adegan tandhaipun wonten ing Cirebon Bagus Mukmin kasta dening Adimas Hanuwijaya dening panuwun katindaken dening Adimas John Aji adegan candhipun wonten ing Panti Kudus Ki Japar Sutik kasta dening Roko Mas Prasetyo Aji Nyai Kudus Siti Jainah katindaken dening Nimas Sukesi Rahayu para lenggah kados mekaten kalawaran saking pendhapu saha seniman seniwati ingkang badhe ngayahi kewajiban ing dalu mangke dos pundi imangke babaripun lelampahan sejarah Demak Bintoro Dawah Perangan Trenggana Ngeratu saking kula warga ageng Gilar Tri Budaya ngaturaken sugeng dalu miwah sugeng amirsani ngantos titi purnaning pagelaran Bok menawi konco Gilar Tri Budaya anggenipun ngayahi wajib gadhahi kalepatan tandang tanduk utawi solabawa ingkang kirang nuju prana wonten ing penggalih panjenengan kula minangka wakilipun Gilar Tri Budaya nyuwun lumentahe pangaksama wasana Gilar Tri Budaya Anggade sesanti Jaya-jaya Wijayanti kalis lir ing sambi kala mugi rayu ingkang samya pinangki Gilar Tri Budaya Gilar Tri Budaya Gilar Tri Budaya tetep anjayeng bawon singgah-singgah kala singgah
sumingga dirga kabeh padha sumi kira telenge Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
kaget so getap teratap kados dening sinamber gelap paribasan sak sampunipun Rama Sunan Kudus kersa rawuh wonten ing dagan wonten menapa namung gampil menapa pripun ya sijine kuwi kena kaya ngono nanging sing baku aku nganti mampir menyang dagan mung sak derma arep ngelingke mengko gek lali perkawis napa lho kabar pisan kula mboten kemutan enten napa astagfirullahaladzim aja guyon lho iki lho kula mboten guyon Rama Sunan babar pisan ingkang putra mboten kelingan menapa-menapa iki piye iki Surawiyata wonten napa aku tak takon perkawis sesuk dinane apa iki Kemis layang ibran sing kok tampa sesuk ning Demak bakal ana apa le waduh kula kalepian babar pisan ingkang putra mboten kemutan lan kula mboten eling nek benjang niku wonten adegan wisudan wonten ing Demak Rama Kudus 41 dina tak rewangi aku ora mangan ora ngombe bot-bote aku mbalui niatem ning bareng iki ibarat sego wis kari muluk malah kok tampel Rama Sunan Kudus rehning kula niki nembe kalepian kula badhe pasrah bonggoan dhateng Rama Sunan Kudus ambrih ing mangkipun kula mboten kadukanan wonten ing Demak Bintara Rama Kudus kowe pasrah nggih pasrah ya iso-iso wae ning aku tak takon perkawis napa apa kira-kira niatmu sing kok gadang wiwit biyen nganti saiki kepengin jumenengi sultan ing Demak iki mandek apa mbacut Rama Sunan Kudus ati kula pun sumpah nek kula badhe nglajengaken kula kepengin dadi sultan ing Demak mbacut nggih ning yo ngene ya pripun Surawiyata yen pancen gedhe tekatem kowe kepengin gayuh wahyuning sultan ing Demak iki wong gandeng wektune mung kari sesuk nggih umpama kok tata-tata samubarange iki kaya-kaya wis kasep nanging pripun iso kowe dadi sultan entuk wahyu ning ora wahyu saka Gusti bagune dadi sultan sing penting kula niki saged dadi sultan ing Demak golek wahyu sing gampang wae kowe iso aku yo iso lah caranipun pripun golek wahyu sing ndelike to manggone ning jero angklop lho biasane ning jero angklop iki gak duwe lah jaman saiki wis beda karo biyen bedane wahyu biyen digayuh kanthi nenuwun ngersaning Gusti nurut marang pepestening titah ning saiki beda wahyune kuwi manut karo kandel tipise angklop nek ngaten wahyu niku bisa dituku nggih mo angger angklope kandel kowe kelakon dadi sultan ning Demak dikelumpukke
diwadahi karung ditata ning trek sesuk digawa menyang Demak. Perkawis Prabeo Rama Sunan Kudus ampun sumelang. Bondo donya saking dagan badhe kula piyokaken wonten ing Demak. Anu ya. Nggih yakin. Ora lali neh lho ya. Mboten. Sesuk wis nedeng-nedenge malah mengko kowe lali meneh. Perkawis setunggal iki kula mboten badhe lali. Bagian nangklop kowe, bagian sing donga mengko aku. Perkawis menika ampun watos. Aku tak disiki rumahku menyang Demak, tak masang samubarane, mbuh kuwi pengasian, mbuh kuwi rajah, supayane wong sing ngidak kuwi padha welas karo kowe. Perkawis niki kula bolongke ning Rama Sunan Kudus. Ning yo kuwi nek lakon dadi aja lali karo wong. Ampun watos. Panyun panjenengan menapa kemawon badhe kula turuti. Lari tenan. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bojone Rama Sunan Kudus teko ning dagan. Umpama Rama Sunan Kudus ora teko ning dagan, aku lali samu barang perturatan. Yo, muga-muga panjangkaku lakon, aku lakon dari Sultan ing Demak Bintoro.
kumpule bate wewayangan tetho ana menungsa sing mlebu ning dalem kanton. Lah kok sepi. Lho. Masya Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lah uyah bledre iki. Uyahe sapa iki? Iya. Pancen isen-isen donya iki rak mung loro. Ana awan, ana wengi, ana lanang, ana wedok, ana elek, mesti ana apik. Bareng aku maca karo batinku gamblang cetha. Dampar Maisondanu dirajah kala cakra. Oh. Yoh. Pancen menungsa diwajibake budidaya. Nyuwun marang panguwasane Gusti Kang Wasa lamun bisa lan ngerti carane. Lah iki nek ora tak sirnakno ya nyilakani marang Wedrah Demak Bintara. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ma'amruhu idza arada sayan ayaqula lahu kun fayakun. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Jabar Sodik Sunan Kudus wis kasebut ing dalil Jawa cetha Sura Sudira jayaning kang rat lebur dening pangastuti. Wong kang tumindak angkara ora bakal entuk payining Gusti Kang Maha Kuwasa. Di Jabar Sodik wirang kowe karo aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sepindah malih Bu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Dumateng para sepuh, pini sepuh, aji sepuh ingkang kasepuhaken. Dumateng para pangemban-pangembating praja ingkang patut sinudarsana. Langkung-langkung dumateng para kawula Demak Bintara ingkang kula tresnani. Monggo ingkang sepisan muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala keranten menapa ing menika dalu saged pinanggihan kanthi kebagaswarasan boten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Amin Allahumma Amin ya rabbal alamin. Sholawat salam katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun dunya ngantos temekaning akhirat. Di Jabar Sudik Kakang Sunan Giri nggih. kowe karo aku kira minangka dadi sepuh pini sepuh sing disepuhno. Nggih, nggih, nggih. Negara Demak Bintara ngadeg lambarane ulama wal umara. Laras Ulama tegese piye? Negara Demak ngadeg disengkuyung kabeh para kiai, santri lan wali. Umarah tegese piye? Panguwasa negara utawa pangemban-pangembating praja. Mlaku seiring sejalan tegese nek ngadeg padha dhuwure, nek ndodhok padha cendhake. nggih, nggih leres. Sing dikarepno negara Demak Bintara ben dadi negara sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Adil, makmur, merga kaluberan rahmating Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya apa ora? Leres, leres. Lah, saka pinemune atiku, sakwise 100 dinane Pangeran Pati Yunus ya Pangeran Sabrang Lor. Demak kudu enggal-enggal dianakake adegan sultan. Ngayogyani napa ingkang dadi dawuhe Kakang Giri? Ya. Mergo ibarat Demak sawetara niku kaya dening kuthuk kang kelangan babon, sapu sing boten wonten suwe. Ngoten. Mula kang kuwi. Aja nganti lakon iki kedawa-dawa dilebut, jamar mancung cinupet. Sing tak karepake di Jabar Sudik, adegan sultan ana ing Demak Bintara, aja nganti dadi rame mungguing wedrah ana ing Demak Bintara. Oh niku kedah, niku kedah. Tak umpamake bapak karo anak. Nek ana anak tukar padu perkara warisan, kuwi sing salah ora anake, ning sing salah sing tuane. Lah kok ngoten? Lah kok ora iso? Mergo dadi wong tuwa ora iso adil. Dasare ngoten iki. Wis mesti kuwi. Nggih, nggih, nggih. Lah napa melih niki Demak mun kawentar kutha wali, Lah. nek nganti ana tuwuh geger perkara waris, wah, anteng pundi dununge agama Islam, yo agama Rasul. Mula kang kuwi di Jabar Sudik, kowe karo aku iki ibarate DPR utawa wakiling rakyat. Namung kabeh swaraning rakyat. Lah sing tak karepake apa sing dikarepke rakyat yen bisa ayo diwujudke kanthi dalan majuning pamrentah. Lah terus tata caraning jumenengan sultan iki pripun? Iki ngene ya di Jabar Sudik. Carane wedrah kabeh kang padha sowan wis padha nampa layang Nggih, bulan. nggih. Tabuh songo adicara bakal diwiwiti. Terus kira-kira sing dituding jumeneng sultan. Ya iki ngene.
gandeng wedrah iki para rawuh, wis padha rawuh, aku tak nari siji mboko siji. Oh, ngoten. Sapa sing arep nyalonke ya monggo. Lah, sapa sing milih ya kawula, ya rakyat. Nggih, Ngono. matur. Nek ngoten wedrah nggih. Iya. Nggih, monggo diwiwiti mawon. Nak Mas Birgonegoro, Nunci Romo Sunan sugeng rawuhipun. pikantuk panestu nika anggen kula sowan wonten ing Demak Bintoro kales persambi kula boten supe sungkem kula katur. Ngaten nggih. Mboten kula ambali menapa ingkang dados pasarujuanipun pasemuan wonten ing dalem menika. Nunci Nderek nyalonaken sultan napa mboten panjenengan? Romo Sunan saklebetipun manah kula mboten badhe kepengin sanget dados sultan wonten ing Demak Bintoro. Mila saking niku kula sampun hangrumangsani gesang kula wonten ing Cirebon sampun bagya mulya sinaosa mulya kula menika ibaratipun mundu katutan sami umpami krasa sampun didelang. Arek nglungguhi. Nunci Neng nggih nuwun sewu. Wong panjenengan menika ora ibarat pang-pangpel. nunci Lajengipun ingkang garwa. leres Kula tak naros ingkang garwa. Kanjeng Ratu Mas Nyawa, Dawa katimbalan Rama Sunan. menapa mboten badhe nderek nyalonaken ingkang garwa dados sultan teng Demak Bintoro? Sakdereng kula wangsuli pitaken panjenengan Bapak. Nggih. Kula mugi konjuk. Oke, kula tampi mugi ndamel bengah. Dos pundi Kanjeng Ratu? Rama Sunan. Nggih. Kula menika mboten gadhah ing kalenggahan menika. Boten gadang kalenggahan. Wonten prayoginipun kalenggahan menika dipun paringaken wedra ingkang dereng nggadhahi kalenggahan kemawon. Prayogane palungguhan diwenehke wedra ingkang dereng kagungan palenggahan. Kula Wah, menika sampun bukti ngawibawa dados garwanipun Kang Mas Dirgonegoro. saestu menika. Saestu. Lho muridku di Jabar Soto. Pripun? Rumangsa nikmat, wis rumangsa bahagia mulya. Najan to mung dadi garwane Dipati ning Cirebon. Angge mbok menawa penggaliane niku dadi sultan mboten gampang ngoten lho. Oh iya, pancen bener. Angge. Nak Mas langgar singgih nak Mas. Puwaku wonten kawuh Romo Sunan Giri. Lah niki sampean kok nyentak tiyang. Lho. Ya napa kula niki mboten nate nyentak-nyentak kalih tiyang. Lah niki Sampeyan iki pripun Romo Sunan Kudus? niki wau mboten nesu. Kula niki wau mboten nesu. Kula dipun timbali Romo Sunan Giri. Nggih watak wantunipun kula wis kados ngaten iki Romo Sunan Giri. Nggih mumpun nek mboten kula kira nak nesu. Oh, sampeyan iki sing kaget. Nak Mas langgar singgih. Romo Sunan Giri nggih. Napa mboten badhe nderek nyalonaken sultan wonten ing Demak Bintoro? Aduh Romo Sunan Giri. Kula tepis saking Kabupaten Sampang. Nggih. Sampun nampi layang idran supados kula dumugi wonten ing Demak. Kula boten kepengin sanget jumeneng sultan dateng ing Demak. Namung saking pawelih kula Rama Sunan Giri Nggih. kathah wedra wonten ing Demak jumbuh dhateng aturipun kanggo Ratu Mas Nyawa. Wedra ingkang dereng kagungan kalenggahan mbok insya dipun penggalihaken. Ngaten. Kalebet kadang kula Trenggono ora dereng kagungan kalenggahan. Oh, nggih. Matur nuwun. Nak Mas Ratu Kencana nak Mas. Dawa katimbalan dalam Rama Sunan Giri. Menapa mboten nderek nyalonaken Kang Garwa? Kula boten nderek ing nyalonaken ingkang garwa Rama Sunan. Amargi kula sampun rumas ayem, tentrem, bahagia lan mulya wonten ing Sampang Metu. Alhamdulillah. Nggih. Iki lho muridku tenan iki. Nggih kok amin murid mawon sing dirembuk. Wonosalam, Paling panganten. nek pinemumu piye lah? Cocok karo pinemune langgar singgih apa ora? Diwenehke karo wedra sing durung darbi palungguhan. Nek saking pamangkin kula Mas Sonang Hmm. yen to palenggan sultan wonten ing Demak Bintoro
kula sarujuk kemawon saking pamanggihipun Kanjeng Langgar Singih parantene Kanjeng Dirgonegoro. Ya. kula sarujuk kemawon. Matur nuwun. Nak Mas Pangeran Trenggono. Boten kula ambali sampun miring pangandikanipun sedaya kadang menawi panjenengan kakersakaken minangka dados sultan wonten ing Demak Bintoro. Nggih, terus pundi? Kajenenganipun minangka sultan wonten ing Kasultanan Demak. Nggih. Yen to kula taliti taksih kirang wedrah wonten ing Kasultanan Demak Bintoro ing dereng lawu. Sapa? Kang Mas Surabyoto. Weloh. Ya ya. Rama Sunan. Dene kok pamit kula dipun sanjiki dening para kadang wedrah wonten ing Kasultanan Demak Bintoro minangka sultan kula matur sembah sewu. Nanging kula dereng saged nampi awit Kang Mas Surabyoto dereng rawuh wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Cocok niku. Lah, Nah Mas Trenggono. Nggih. Nuwun sewu nggih Nak Mas. Nggih, Rama Sunan. Mpun dados patokan. Nek ana musyawarah utawa wasa firhum Surabainau. Rampunging perkara kuwi nganggo musyawarah, tundhone mufakat. Niki sampun mufakat sedaya para wedrah. Nek sampun luwih propirane tegese sing mburi nggih kudu anut. Nek kangge kula niki dereng tinemu mufakat. Sebabe Mergo wedrah teng Demak niki dereng jangkep. Rak Surabiyata to. Nggih. Murite sapa? Murid kula. Sing teka luwih akeh apa luwih sithik? Nggih luwih akeh. Nek ngono Surabiyata kudu anut karo sing akeh. Nggih mboten iso. Awit napa Surawiyata kudune anut. Nggih nek Surawiyata kon anut gelem, nek mboten. Lho iki tak anggap Surabiyata iki wis bangkang wani karo panguwasa kok. Lho sampean kok ngendika ngoten? Lho ana buktine. Buktian dasare napa? Dasare kabeh wedrah nampa layang ibran. Nggih niku saged mawon. Cetha ning layang ibran diwiwiti jam pira? Jam 09.00, Iki jam pira? jam 9:30. Sing salah sapa? Sing salah. Lho, ngeten lho. Aja ngeten. Nuwun sewu, Kakang. Aku takok. Ning layang ibran dicethake jam pira? Tabuh 09.00. Iki jam pira? Jam 9:30. Nek ngono Surabiyata salah apa Nggih. bener? Lho ngeten lho. Aja ngeten sih. Kula tak ngendika, kula tak omong. Engko sik perkara omong kuwi gampang. Ning layang ibran ditulis jam pira? Nggih, jam 09.00. Iki jam pira? Nggih, Surawiyata salah. Ah, Salah, nggih, salah. Kowe ndak ngomong saiki. Ning sampean nggih ampun nyalahke sawutuhe, kudu digoleki salah iki kenapa. Surawiyata mboten lali. Terus? Wong kula badhe ngampir kok. Terus? Sedaya pun samekta. Nah, saged kemawon randhate Surawiyata niku perkara ngrampungke gawean dereng rampung siji. Terus? Ping pindho mbok menawa nggone tumujud ten mriki wong dalane ngoten niku randhat utawa ana alangan tengah dalan saged mawon. Saiki aku tak takok. Nggih. Adoh ndi Bagan Lasem karo Samangdura? Namun ado-adoan ah. Lho. Iki cetha Lho wong nek adoh nggih adoh sampang. kenapa nek sampan teko jangkep wektu jam 09.00 wis tekan kene? Mergo sampang dalane apik. Tur sampang mbok menawi mboten enten gawean. Terus? Lah terus piye? Nggih, ngeten mawon. Nek angsal kula njaluk ben perkara niki padang jaba padang jero. Terus? Kaya dene sing diaturke dening Trenggono ngerantos rawuhe Surawiyata. Lah nek Surabiyata ora teko? Tak dugi. Lho aja kaya Kula yakin dugi. wong kondisi karepe liyan ora kena. Nuwun sewu. Ya terus pripun iki? Ya kepeksa Trenggono tak jumnike sultan. Panjenengan sedaya nggih sarujuk.
ajeng titip ling sithik. Titip apa? Mbok menawa mangke ndelalah enten rawuh Surawiyata ngerti Trenggono sing dijumenengke Sultan kok Surawiyata niku ngamuk utawa mboten cocok. Ampun nyalahke kula lho. Aku sing tanggung jawab. Saestu? Iya. Ipun nek ngoten. Ayo, luwi le. Amit, assalamualaikum. Calon sultane rawuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Lah niki pripun? Sah napa dereng niki wau? Urung, Dereng sah. urung. Alhamdulillah. Ngaturaken sugeng rawuh nak Mas Surawiyata. Pikantuk pangestunipun Rama Sunan Giri sowan kula wonten ing Demak kalis ing Sambikala sungkem kula kunjuk Rama Giri. Ngaten nggih. Kenging napa randhat sowanipun Jeng Pangeran? Wonten jejiban ingkang saged boten kula tilar saking dagan Rama. Oh, ngaten. Jeng Pangeran Surawiyata Paring dawuh dadosaken kawuningan nggih. Tenanipun adegan sampun kawiwitan. adegan sampun kawitan Nggih, lajeng sinten ingkang jumeneng Sultan wonten Demak. boten sanes namung kadang panjenengan piyambak. Sinten? Jeng Pangeran Trenggono. Kyai Trenggono. Nggih. Sabar terus. Ngene lho, Le. Aja nesu. Wong Trenggono ya kadang. Lah saka karepmu nek Trenggono dijumenengke Sultan. Ki piye? Kula mboten sarujuk. Ora sarujuk iki lak mesti ana dasare to, Le. Wonten. Lah dasare iki apa? Kula nggih pengen dadi sultan ing Demak. Pengen dadi sultan. Sewu Kakang Giri. Pireng piyambak ature Bupati Dagan Surawiyata. Nek Surawiyata uga kepengin dadi sultan ing Demak niku pareng apa mboten? Entuk apa ora? Entuk Angsal. oleh. Lah terus Trenggono. Ya oleh. Lho. Terus carane pripun? Ayo kepeksa nek calone loro ya dianakno pilihan. Dianake pilihan. Dianake pilihan. Cocok. Cocok. Ning kula nggih njaluk lho nggih niki nek angsal nek boten nggih boten napa-napa. Jaluk piye? Pilihan Sultan Demak dina niki kula sing njaluk sing milih kawula cilik utawa masyarakat. Wong cilik Sing wong gedhe-gedhe niki mboten entuk melok melu-melu. klebu wong metes iki oleh milih. Niku malah sing pertama. Eh, Sepisanan niki sing kula klumpukno suarane wong metes. Tepuk tangan. Sing ngokon sapa? Kono lho kono. Jadi kepeksa niki calonan pilihan nggih. Nggih. Sampean boten sapa? Oh, atik takon gene tetep botoh. Kula botohe Surawiyata. Kowe mbotohi Surawiyata. Nggih. Nak kowe mbotohi Surawiyata, aku ya mbotohi. Mboten kena. Lho kok ora kena?
Sampeyan mini sepuh kok. Lah bedane apa aku karo kowe? Nek kowe kena kok aku ora. Sampeyan ya pengen dadi boto. Oh iya. Nek ngoten sampeyan botoe Trenggono. Trenggono. Monggo mawon ngoten Wes. mawon kok. Ayo lek maju le tak promosino karo wong Mentes. Aten napa? Lho apa promosi karo wong Mentes? Iki promosine sinten? Lho Trenggono. Lho Trenggono kalih Surawiyata niku tuwa pundi? Oh Surawiyata. Kula riyin. Enom kok trunyam nggih. Argane kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu kurang banter nih. Ding Jabar Soge. Lagi kowe salame wis ketok. Nek kono banter mesti setuju Surawiyata. Nek kono ora mangsuli ya engko sik. Mergo ngajeni grogi mboten kok perkara ngoten niku. Ngajeni mergo Desa Metes bengi iki karawan sonanku. Kudus pinter caca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur sedaya, Kakang Mbak Yu sedaya kemawon nom tuwa cilik gedhe. Niki mun karuan nggih, mun ngertos nggih. Nek ning Demak bakal ana calonan sultan. Calone angka 1 Surawiyata. Tepuk tangan. Ayo ah. Calone angka 1 kaya Werkudara. Iki Surawiyata. Mergo urung enek pengapesane. Nek sampean milih to nyoblos Surawiyata, mengko jujuk murono siji-siji antri, wong siji nampa amplop 500.000. Iki mboten guyon lho, aja dianggep guyon lho. Iki tenanan iki. Hah. Bar nampa amplop jumbarengi jumenengane Surawiyata, sampeyan entuk kupon jupuk sepeda motor PCX. Sing kompak PCX. Entuk sepeda motor PCX, tepuk tangan. Do lesu lah piye. Ijeh mengko sok gas Desa Metes. Biasane nangkep apa? Ketoprak, mateni wong. La ilaha illallah. Ketoprak mbok tanggap. Tontonan maksiat mbok tanggap. La ilaha illallah, wong Metes. Kowe aja guman-guman nanggap ketoprak. Ketoprak kuwi maksiat. Kayane ketoprak lamun dipakake anak kuwi najis muga ladoh. Sok tak tanggapno ndandut adalah kebetulan. Ya. Surawiyata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jengene ditaketi ya, wong pira engko carti langsung jupuk dhuwit ya. Wes saiki aku. Lek kene maju le. Alon-alon le waton kelakon gremet-gremet waton selamat. Calon ran duwe ape promosi piye? Ayo kene. Ampun ngoten nah sampean. Lho kok mbeleh apa sebabe? Ya wong jago kok diwor nek ngatek diteladung kene ra bendal tok. Lho aja ngono. Kono le siku le.
Dak nang kene. Kersane njawab tengko mawon. Ampun arek-arek ya Romo. Nah, Ayo lho. Ngalah kene le, ngalah kene le, ngalah kene. Nah, wis kene kene. anane ngono ya Ben. Wis adolah gak apa-apa. Pasane ben dililing karo wong metes. Calon miyayat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Disrawungke Pak Bu, nggih niki calon kula jenenge Pangeran Trenggono. Kula mboten janji Bu nanging kabeh karek bukti. Terok tulisane ngrokok. Nek Trenggono dadi sultan, nggih, sampean eling-eling. Dalan iki lho kula cor nganti dugi megil. Niki siji dalan gen dadi halus. Ping pindho, pendidikan gratis, Bu. Stop. Hop. Aja sampean terusno. Nuwun sewu. Sampean dinyek karo calon Trenggini. Trenggini Trenggono kok Trenggini. Trenggono gede cilik ya Trenggini. Apa sing gratis? Pendidikan gratis. Mbok anggap wong metes ora kelar mbayari anake sekolah. Wong metes iki wong do sugih dhuwit. Sampeyan dinyek ora kelar mbayari cah sekolah. Wiwit dina sesuk nek Surawiyata dadi metes tak gawekno sekolahan tingkat 28. Ora usah sekolah ning Blora. Iku ngalamat lho. Iku wis ngalamat. Iku ngalamat. Apa? Ngalamat ora dadi. Lah wong tekene sempal kok. Mergo sempale ning kene sing ora dadi ya Trenggini. Ngono. Mboten mung pendidikan sing gratis, Pak Bu. Pengobatan gratis total. Mateni wong. Aja keplok tangan, mundak kapalen tanganem. Mbok anggap wong metes ora do kelar nukono obat anake. Nek obat gratis iku paling obat cacing. Pun bayar ae. Obat tuku sing larang ning rumah sakit sing dhuwur aku sing bayari. Nggih, nuwun sewu, Pak Bu. Nek mriku diadahi montor PCE kula hadiahe kathok mawon. Ora usah nganggo duit tak hadiahi kathok. Nyantek dadi aku tak berangkang kene Bluro. Lah wong PCE kok dipadakno kathok. Nah saiki yo nggih niku sing dadi ancahing kula nek Trenggono dadi sultan. Nggih, pun monggo. Pun Wis. niki ben gampang nyobrose sing tuwa-tuwa. Surawiyata tak tengeri gambar gajah. Tepuk tangan gajah. Lah nek Surawiyata gajah, Trenggini semut. lho kok semut kok gede men kak. Iya. Jadi gajah karo semut, gajah rupane abang, semut rupane biru. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Sing milih gajah muni sing bianter. Karo ngancung. Milih gajah apa semut? Tolong sing kono muni jek. Milih gajah apa semut? Semut. Loh, Wong milih semut kabeh mau. iya lah iki. Ki mendem piye? Duit 500 karo PCE. Nek kowe milih semut oleh-oleh kathok. Milih PCX napa kathok? Apa? Kathok apa PCE? Kathok. Lah takoki kenapa kok milih kathok? Yo sentet iki wah mendem iki wah. Lah ya takoki kenapa? Lho kowe kok milih kathok 2500 sampe mbok apa?
Perkara numpak sepeda motor ora kathokan. Lho kok goblok men lenang gainah. Nek kowe wedi ngono, oleh numpak motor ora kathokan ora apa-apa ning 2:30 esuk. Hubung-hubungane ngalas kono lho. Kowe mau nek Surawiyata dadi arep tanggap napa? Adil lah, gandut. Tanggapno adil lah. Lah kenapa nek ketoprak ditanggap ora oleh? Wah jebri wong. Lho kok jebri piye? Aku iki anggere saben ana gong ditutuk tak tiliki arek jare ketoprak. Muat atiku panas. Terus Lho wong kok do seneng ndelok ketoprak. Gawean maksiat. Nah, untuk bilang najis mugone adoh. lah nek ketoprak maksiat. Kowe kondo duwike najis monggo lando diurus. Lah saiki nek ketoprak duwike najis. Kowe ning kene iki wah apa bengi iki? Aku Iya. Ngetoprak sampean. ora iso le. Aja nganti. Bengi iki aku ning kene nekane wong metes. Kabeh kuwi mergo aku nindakno bisnis. Bisnis apa? Lho. Bisnis. Tapi bisnis apa? Ngetoprak iki. Ora. Ning nek tak pikir-pikir le. Wong metes ketoke bodho ning pinter. Ahli pitungku ra mleset. Wong metes milih semut pas jos gandos. Meneng ae gene. Atik. Itu. Mas Trenggini atik, Mas. Sampean rene. Surawiyata monggo pinarak palungguhan semut. Jadi kene maleh gajah. Aja lali ya. Semut najan cilik nek wis manunggal gotong royong merantasi gawe. Semut gajah. Bismillahirrahmanirrahim. Milih semut apa gajah? Iki piye leh? Bocah kok mencela-menceli mang jare semut. Semut apa gajah? Gajah apa semut? Nggih, bener milih gajah roho. Wah, karek kono. Ora semut-semutan, ora gajah-gajahan. Wis, Wong dijak Kecetok. kok angel men wong metes. kowe cetha kalah iki. Menang gajah lho ya. Ya ora iso. Ning aku dadi wong tuwa ora gampang percaya karo wong cilik. Terus Sebabnya apa? Wong dadi ratu ora wong sembarangan lho. Kudu lambaran kasekten sing luwe. lho nggih niku. Mula kang kuwi aku Lah yo kula pinemu. kuwi Trenggono ben mundur ae mergo Trenggono iki bocah sing kencur, Iya. ben Surawiyata sing wis kandel kulite. Ora iso. Nek Trenggono mundur mesti Trenggono lara atine. Lah terus Sapa sing kuat nggawe dampar Maisa Danu, ya kuwi sing tak dadake sultan. mantuk. Dadi aku rasah mbok pilih ora pateken wae. Jagoku tetep dadi sultan wae. Dipun. Ora sah cincing malang tanggung. Palungguhan lungguhi tak suwuk. Wong metes beda wirangan. Bismillahirrahmanirrahim. Wis tak suwuk jare. Amen dodol. Wis nunggu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Aku nek wis ngucap kowe ngetutno. Saniki. Telung dina kasno piye? Iki. Saiki kok. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sun namatek ajiku. Sun matek ajiku. Tumadine menungso. Lumat ini menungso. Kira diri. Kira diri.
Asale saka banyu suci. Asale saka banyu suci. Atune saka sela-selaning ati. Metune saka sela-selaning. Mandure saka manuk dali. Mandure. Mandure saka manuk dali. Yen ceblok ning lemah ngekirisi. Yen ceblok ning lemah iki. Yen mlebu ning weteng dadi bayi. Yen mlebu ning weteng dadi bayi. Sonamatra Jikualas Kobar. Sonamatra Jikualas Kobar. Arep omah arane latar. Nggih, terus iku. Arep omah latar. Jopo-jopo. Ngarep omah dengene latar. Sikil pitik kowe cakar. Nggih, enak niku. Enak. Ten wong jopo. Sikil pitik dengene latar. Ndok digoreng jenenge ndok gagar. Pangan tok. Ndok digoreng dengene gagar. Wong metes kabeh aja ngombe baygon mundakmu. Mutiar. Lih, sawangan. Wahyune wis teko. Sawangan kae le. Cemlorot sak cakraning rat patah sakembaran ben teko mancing ning ragamu. Ayo dipapak kanthi dianturut. Maksudnya piye iki maksudnya? Ndase dikaplok. Kowe iku ora ngajeni awakmu. Lho, masalahe Kowe tumok iku sunan apa gedruwon reok? Lah iya Ini kok lho. gedruwon reok kok diantur urut iki sunan apa? arep aku diantur rorot, arep diantur reret. Wong aku iki mapak wahyu. Kowe serik atim. Ora. Meri kowe. Ora. Lah Dik. Leh, lunggui. Oke. Hidup Sultan Surawiyata. Hidup Sultan Surawiyata. Tepuk tangan. Alhamdulillah Rabbil alamin. Le. Mangla takon sarapan sih ah. Ini iki lho kedadiane sego pecel ae mbok andalan. Kok pecel lontong. Kelas mau. Mang. Mboten maem kok. Lah piye iki? Pisan melih. Ora ngelu. Boten. Lanang kok isini-sini. Lunggui. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Werkudara Sultan Demak, sultane wong metes. Alhamdulillah. Hidup Sultan Surawiyata. Kula mboten kiat. Kuat karepem ora kuat karepem. Wis. Nek dikai japa mantra guyon tok. Sampeyan tumuk ta mboten donga kok sikil pitik napa? Donga kok ndok tidak goreng napa? Pitik ora sakbene pitik wong desa tanpa pitik lara kabeh kok. Agek krungu donga kok sikil pitik iki. Wis Ayo le Trenggono dilungguhi le. Alah, wong sing gagah ngene ora kuat apa meneh bocah. siap sesuk do mangan iwak wong. Mergo bakale nglayan.
Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Loloni. Adane. Ambulan. Ayo sing keplok. Lah iya. Nek ngono adegan sultan dibubarke sawetara ayo padha kebul bujana. Mboten saged. Jumenengan tetep kudu dibacotke. Demak kudu ana sultane. Lah terus sapa wong kabeh wedang ora tuwa? Tasih enten calone. Sapa calone? Kula kalih jenengan. Lah sing milih. Sing milih sing dhuwur. Wong ngisor meneng ae. Nyantek ngisor melok-melok titeni. Sing milih sing ning dhuwur tok. Wedra iki. Wedra. Calone sapa? Calone kula kalih sampean. Sing milih wong dhuwur iki tok. Sing dhuwur tok. Sapa sing milih kula ngancung, sing milih kiri yo ngancung. Nggih. Sapa sing milih Jabar Sodik Sunan Kudus ngacung? Siji. Ayo ah, Mas. Wis wiwiti. Sapa sing milih kula ngancung, sing milih kula ngancung. Sapa sing milih Kudus ngancung? Siji, lho. Lah sing milih Giri ngancung. Jiro. Kudus ngancung. Jiro. Alah meneh iki ya. Milih kula apa? Malah muleh kok. Kula milih Nek ngono aku sing dadi sultan ya. Nggih. Sarene aku dadi sultan, aku bakal gelar jimat asma Sultan Kasat Mata. Jabar Sodik gandeng aku wis tuwa mundak tumpang suh lengas to bawating Kanalindran. Terus Aku bakal lengser ke Prabon. lah terus sing jumenengi. Ya sing jumenengi Wedra. Sinten? Lho ibarate aku ratu kok. Ratu kuwi ra menang Murba, menang Masesa. Tegese Murba, ratu menang Ganjar marang kawula. Ratu menang Widana karo kawula. Nggih. Ratu nek Ganjar kawula, kawula liyane ora kena gugat. Ora kena gugat. Sing gugat Kapleng sirahe. wis gandeng aku wis sepuh, kepeksa palungguhan iki bakal tak lengserke kelawan Pangeran Trenggono. Sampeyan Iya piye? Trenggono wis ora suwowo kok sampeyan demu melih. Lho aku ratu lho. Lho nggih. Aku menang Murba, menang Masesa lho. Nanging ampun Trenggono. Lho kira kari kuasane ratu. Jadi ratu menang Ganjar marang kawula. Kawula liyane ora kena gugat. Nggih. Lah nek gugat diapano? Kapleng sirahe. Pripun iki? Sampeyan iki ya nopo? Nggih. Wes nggono. Nggih, kula nggono nggih. Ayo le, dirikae le. Nak Mas. Iya. Tak pangestoni lho. Muga-muga amanah menggawe kawula ning Demak Bintoro.
Nah Mas, pun nek boten kurang ampun monggo. Tergono, seneng hatimu, kowe gembelo siramu. Sawising kowe kelakon dadi sultan ing Demak Bintoro. Ora ana tinane wong tuwa kok nyembah dekudu leset karo bocah kuwi sore. Aku ora sarujo nek kowe dadi sultan. Menemo kowe lambemu iki. Iki menyang ing pendopo Demak. Yen kowe ora trimo, Trenggono jeneng sultan ing Demak Bintoro. Mungsuhmu dadi Trenggono nanging sanggar sing Tak dari jopo setan. Anjen wowane cebloh ora adoh saka wite. Tak umpamakno gajah sing bedol saka wantilan. Gajah kae iso kecekel nek ana serati. Oh, nggih. Mboten usah semon-semonan wong wis tuwa nek kula disemoni. Lho, kowe krasa? Rasa Kowe rumangsa. nek mboten salah Gajah Surawiyata seratine niku kula. Lah monggo. Nggih, kula tak nuka kalih Surawiyata. Kula jake balik ben gelem ngakoni Sultane Trenggono. Nek gelem balik bejo wong Demak. Nek ora gelem balik ampun nyalahke kula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kanjeng Sultan, Yen to wonten ingkang saged ya dipun ginakaken kawicaksanan dalem. Panguwasa dalem dipun ginakaken. Boten caplak, boten andeng, nek ora bener manggone ya kudu dilangi. kula boten badhe kawahtanan yen to kula pepet gadai. Mosok banjur kula Boten ngaten. Kula anggap Surawiyata wis wani bundan tanpa ratu mbah buku sing tanpa waton. Monggo. Wes dene kawontenan sasampunipun kula kajumenengake minangka sultan wonten Demak Bintoro. Kang Mas Surawiyata boten saged naneman. Ingsun minangka sultan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro pun sowanipun Kang Mas Surawiyata. Dene Kang Mas Surawiyata boten kersa sowan. Purba wasisa kepasrahaken dhateng Kang Mas. Kanjeng Sultan. Panjenengan ampun patos. Perkara sewanipun Surawiyata. Nika tanpa jawab. Kiajeng. Assalamualaikum. Kang Siro minangka wakil jumlakan Kasultanan Demak. Kalanggari tak atur nglapati marang lakune Kang Mas dipun. Sedaya ingkang lajeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiai Sultan. Sawet awis umpam kok dereng wonten kateteman kemapon wonten ing Kasultanan Demak. Panjenengan kula aturaken lan wonten ing Kasultanan Demak. Kiai Sultan Trenggono. Nika ampun masuk ing penggali. Menawi pun Demak kerinten terislami dipani workshop wonten ing Sambang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kanjeng Sultan. Romo Sunan. Sawetawis kula aturi ing gar-gar salira mengke ampun kesupen salat tahajud. Nggih, monggo Dirang.